Putra. Nuwun dumateng para kadang sutresna budaya kampung dalam budaya ingkang satu dan kehormatan ingkang sakita mulya ajeng. Dewan jenipun Raga Sambaya Putra. Atur kami baru menapa pasugatan ingkang angka kalih. Pasugatan dari Ujo Kepan Rampokan Jalan Sendi. Ingkang dipun salirani dening para kadang putra ingkang sami mujo. Iya sawanipun Raga Sambaya Putra ing Japro ngaturaken Sugeng siang sugeng pinalakan seketa sugeng amil sani semangku. Busana tumawat wonten papan pagelaran Jawi menika candraning para kadang putra Raga Sambaya Putra.
Kolaborasi yang cukup indah dan cukup mengesankan rekan-rekan dari Roko Samboyo Putro. Puniko para kadang putra ingkang sampun jumeneng Bapak Andir wonten ing arsa panjenengan ingkang atur panglipur pasugatan ingkang angka kalih inggih manika tarike pangrampokan Celeng Sendi. Mugi kados pundi mangke solak ridanipun para kadang putra anggenipun atur panglipur. Mundi dawuh timbalanipun para kadang masyarakat wontenipun tlatah Dusun Darmo Mojo Roto Kediri anggenipun gelar seni budaya
Wekdal siang punika mugi saged dados sukonaning penggalih kinarya panglipuring manah. Ing wasana ngaturaken sugeng siang sugeng pinarak kanthi sekeca sugeng amirsani ngantos paripurnaning pagelaran agung. Wasana para tamtama Raka Sambaya putra lumaksana baris siap nungguin ya siap
Nuwun kala nuwun minangka pasugatan ingkang angka kalih wujudipun tari kuda kepang rampokan celeng semu kanthi hanenuwun mrengka anugrahanipun Gusti Kang Harya Jagat kanthi pepadane donya sedakep caluku tunggal plekmati ngadeg nutupi babahan hawa sanga mandeng pucuk ing driya mandeng pucuk ing grana hamaminto mrengka anugrahanipun Gusti Kang Murbeng Jagat amrih para kadang putra pinanggih rahayu kalis ing sampika Samboyo putra
manis kaya siro irung bangir gujek mamutu turi manuto ayo manuto uang malangnya cilik cilik tansah siji timo alis monanggal sepisan
Prabu Sambaya putra Guyang-guyu mesa-mesa saja arep mundhut-mundhut ayo para yogane senggak. Ayo malah koyok budak manuk.
sandalku ceblok ning ngisor. Tulung Mas, sing ning ngisor lenggahno sandalku. Heeh, tulung. Nggih, jenengan peletaken Mas. Mosok kok juga sandal ngenteni bongkar panggung.
kita ini bisa membuatmu bahagia. Jangan pernah memaksakan kehendakmu untuk menjadi yang sempurna. Tapi carilah tempat di mana kekuranganmu bisa diterima. Elja, Elja. Yen kelingan marang sliramu wong ayu kaya rujet jroning atiku jaman biyen aku katon apa saikine aku iki katon apa dek semono sliramu nate prasetyo bunga susah dilakoni nganti lilo aku ora kuno pokokku jiwa wis tak trimo pasrah karo sing kuwasa Raga Sabaya Putra janjane iki mau salah sopo kok nganti sliramu maturake tresno ora nyono atiku uga ora ngira yen saiki uripku bakal ngarepso wong ayu mung weleh kumrih sliramu aja teko welaso putra putrimu aku ora kuno apa turku jiwa wis tak trimo pasrah karo sing kuwasa seberapa besar perjuanganmu seberapa tulus cintamu tidak akan pernah terlihat selama pasanganmu tidak pernah merasa bersyukur telah memilikimu. Yen kelingan marang sliramu wong ayu kaya rino rujet jroning atiku jaman biyen aku katon apa saikine aku iki katon apa semono sliramu nate prasetyo bunga susah dilakoni nganti lilo mula aku ora ngira yen
sliramu citra ninggal krama milik karo priya liya Bonane kewan alas kang sarta galak saking Raga Sambaya Putra El Jabro ngaturaken sugeng sonten sugeng pinarak kanthi sekeca sugeng amirsani ngantos paripunaning pagelaran. Ayo Der tak dereke rame-rame sambang ning bumi reok ingkang nembe mikir saking sasana busana punika agambaraken dening Den Bagus Patih Pujangga Anom ugi winatan dening Patih Wijaksana minangka patih kang sekti mandra guna tansah setya anabdi marang Prabu Klana Sewadana minangka raja saking Bantarangin ing sakmenika winastan dening Kabupaten Ponorogo. Ya
bujang ganong terbaik, bujang ganong terpilih. Rangga Samboyo Putra. Yang mana? Cocok, cocok. Rangga Samboyo Putra. Ayo le. Beka. La cara. Betul-betul para bujang ganong yang patut dikasih acungan jempol. Rangga Samboyo Putra. Berarti kayak mau nurun gerangannya berarti.
alon-alon watone kelakon gremet-gremet watone padha slamet sesuk liwet sego sing buketul anget yo le yo Sugeng rawuh Mbak Ayu prigel anjar weni Kabupaten Ponorogo Raja kang sekti mandra gunuh lambo-lamben marang sedaya kawula kang tansah paring pangayoman kagem rakyat ingkang lagi nandhang kaseksalan atraksi ya Bul. Huh?
kemampuanmu le. Sampai kemaluan. Mama gila. Anggonamu meru. Persiapan 1.000. Ayo Inul Rokomas Bayu, Rokomas Inul 1.000 berikan semangat. Tepuk tangannya mana? Luar biasa. Ayo, gantian. Opo. Ho. Ayo. Iya. Mister Kabul. Bul. Wayahmu. Kabul. Wayahmu. Ya. Wah, nek delok pasange. Wah. Wah, ketoke sangar saltone iki kok. Mergo liya-liyane ora enek pasang ngene iki ora enek. Oh. Mister Kabul juragan jamu sak Jawa Timur Indonesia. Jamu hai. Ayo, Bol. Segarai rambutmu mbok potong lho malah betah loro. Oh, tambane, Bu. Heeh, sekolone diguak. Oh, malah mbok ulu. Dilepeh. Wong sengkala kok diulu lho. Ah, ngono. Ndase Kabul iki sengkala tok iki jerone. Bekanmu Senin Kemis. Ya apa, Bul? Kilo nganggo mic lho, Bul. Sing kesel ya kok. Kabeh kesel, Bul. Ngatekno kesel kabeh ya kesel kok. Lah aku kok kira enek wong pijet cangkemku tak pijetne, Bul. Mamula tukang pijet cangkem dhekne. Ora enek. Akhire diempet. Mayak-mayak awakmu nek kentomu kemeng enek sing mijeti. Ngono lho. Lah kene sing kemeng cangkeme. Mamula modale dadi MC kaya ngono kuwi, Bul. Rumah sawi penak kowe. Biasane peserut kok kowe. Lambemu iso peserut iki lho. Gak ya masa lalu kok. Peserut. Tange Bangjo terminal lama iki lho. Lor dalan. Banter. Ngapa? Kuwi lho krungandengi. Bene kowe bater ateng pring kuning ngene. Karo kene nambeli ateng kurang selawe iki genah. Ceng KTP-mu mbok jupuk, Bro. Apa? Banget. STNK-ne
sepeda motor syuting kono kok digembok. Atenge gilane wae. Jam 3 kok moro ning guyangan yo tutup to. Lah wis ora nek nyang ngono kok terus diutangi rumangsane kok. Lah, Ora apa-apa sampe digembok bareng kok. padahal tak goleki rega 150 dibaleni selawe yo gak gelem iki. Ayo nuwun. Ayo Ayo Bul. dol dikita rada apik. Ya iya. Gendeng. Wis tak omongi kuwi anake wong ten dudu anake jaran aku ya ngono. Ya ya ora dhewe to Kang kaya ngono kuwi lho. Gone negara piye ya? Ayo. Ayo le. Bayu Inul Mister Pupu juga ada Mister Kabul golek apa-apa sing kuat sing keker nek Bopo kuwi jelas rasa kuwi kaya numpak gapura lewe. Ayo. Persiapan. Oh, tepuk tangannya mana? Tepuk tangannya mana? Roko Samboyo Putra. Jajal cah loro. Wis kaya Upin Ipin kok iso. Iso. Oh, ya kecil. Iki malah ning dhuwure kursi kok. Inul gak iso ngono kuwi. Gak iso. Isone ya kabul karo Pupu. Kasih tepuk tangan. Matase. Sing kaya Inul karo Bayu. Loh, atraksi murung bener kok salah kok. Oh, kon terus, gamelane terus. Oke. Cah dobol. Hop. Wong loro kok ijen iki piye to? Dingeti wi. Inget ana. Bayu karo Inul wi. Lho, langsung munggah, langsung mangkrek pundak. Langsung mancek pundak. Pundak bisa nyeleh rayu, sembrono nyeleh rayu, gletak. Hop. Bol raimu lho, raimu nek menyeleh lho. Ora ngono, ora padha. Moh, ora padha. Sikil mancik pundak. Nah, kurang keseimbangan. Kakek gak semangat. Atomu koyo ngono gambare singa, awakmu keker, lengene gambar ganongan bae tenagamu lemes. Sing kiwa singa lah sing tengen. Sing tengen ula. Gambare tremos. Oke. Iki atraksi sing piye aku urung tau, Kang. Mamula enek ning grup enek. Mikir loro ning kono lho, Stak. Mamula piye, Bol? Ning grup enek adewe duwe grup jane. Heeh. Duwe ta? Duwe. Nangkano nyango ning grup. Ora tau apa meneh iki? Gak taunya. Nenek. Apa ning grup enggak langsung oke Mas apa piye? Ya berarti repot, nek gak nyimak grup iki berarti repot. Yo ora minat.
kancane jempalian salto kok badok wis digedhekne kok. Piye to lek nang piye to piye? Kancamu salto lho ra mbok ingeti lah kok kowe malah badok cah loro. Tak iwasi lek no. Hah? Tak iwasi cuma kono gak beratan karo aku kok ngiwasi aku. Banyak nguwasi jajal terokne atraksi sing kuwi mau terokno. Ayo iso apa ora? Terokno aja kalah. Aja kalah karo Bayu karo Inul. Ora tak gendok jaran nang era 90-an antenan. Kok ateng dadi barang. Ya. Ayo. Awak wis sak gajah-gajah kok mangan ae. Piye? Bapak. Bapakne piro? Papat. Ayo, sing gede-gede, sing rasa. Ya, kurang sitok, kurang sitok. Bapakne kurang sitok. Iki, jahe. Panggilan Mas Andre, Mas Riko saking Banyuwangi dimondo segera hadir. Oh, iki apa jahe? Beh, sesuai brengose kaya serondeng. Ayo. Konsentrasi, jaga keseimbangan. Munggah bopone, iya, ora apa-apa. Pondasine kudu rasa, mosok mari mangan mie kok iso. Ayo, sing rasa, pondasine sing rasa nggih. Persiapan, jaga keseimbangan, konsentrasi. Ayo, kamu bisa. Kamu bisa. Ayo berikan semangat, tepuk tangannya mana? Roko Samboyo Putro. Ayo. Ayo pondasi ini kudu kuat. Ngewi tapung cangkeme, tapung cangkeme, tapung cangkeme. Iya. Pondasi ini sing kuat. Pondasi ini sing kuat. Pondasi ini sing kuat. Lho lah kok kaku. Lah kok malah kaya paku bumi. Wah. Saking rusane malah kaku. Oh wis, lemes. Angger ngadep Mbak Prike mari. Biasa tepuk tangannya mana untuk Roko Samboyo Putro. Nggih, wedal sonten punika ugi rawuh ya Bu ya. Inggih Mas. Selaku bintang tamu ingkang luar biasa panjenenganipun Mbak Prigel Anjarweni. Iki sing dianti-anti lho Mas. Iya, sing dianti-anti iki. Masyarakat nggih menika Mbak Prigel Mas yo. Prigel Anjarweni. Juga satu informasi Bu. Pripun Mas? Mari jaranan ki kongko bengi jek dilanjut meneh campur sari. Rogo Samboyo Putro. Bintang tamune nggih Mbak Prigel mangke dalu nggih rawuh. Karo Mimi Peri. Nini Peri ya. Mimi Peri. Bapake bintang tamune jos-jos. Terus enek hiburane ku malah apine Mas. Apa? Tari panci.
Tari panci. Aku kok lagi krungu iki kan Lagi tari panci. Iki sanggare nggone Mas Pupuk eneke. Oh, enake nggone pupuk. Mergo wong gendeng-gendeng tak nutuki panci. Oh, ngono. Oke, cukup menghibur luar biasa. Nggih. Nah, saiki ngene le, piye? Pun Mas No. Nggih, saiki Mbak Prikel diaturke. Nggih. Oh. Menghibur masyarakat Dermo Mas Menghibur Bro. masyarakat Dermo Mojoroto Kediri. Monggo. Kasumandhane wong ayu Prikel Angga. Sopo terus sing ben aja. Roko Samboyo Putra. Lagi kaya ngetokne jare anak ae kok. Nek nek Mbak Prikel dadi terus piye? Wong wedok ayu. Wong wedok ayu metune dipecut. Roko Samboyo Putra. Ora muni lho, Bol. Ora muni. Oh, tak dobol. Kuwi pecut kok malah dikiobat. Tengan. Ngono lho. Kok iso nople mesti nyek wong. Lah wong nyatane ora muni kok. Kowe ngene mbok elingno. Piye? WP karo PW karo Margo. Iso klaim saiki. WP tak tapuk cangkemmu. Ya ora wis kancaku yo aku nek ambek awak udah. PW ambek Margo wis. Ora. Ayo dhewe diplosoro Ora. tau ya. Wis aku elektron ae kok. Hah? Elektron ae. Gak iso. Ambek PW mesti mbok plosoro aku. Ayo, Teng. Ayo. Apa? Oh, ditokne meneh, dipecut meneh. Oke, ready. Wes koyo ngono lho, Teng. Aku mudarane ya udan-udan. Kok Seno, bu. kowe ngarep apa? Ya. Arep nutokne aku. Kaya kabel mang, nggih pecut. Kabelna, Mas. Roko Samboyo Putra. Ah. Lah kok dadi dhewe? Oh iki ya cah asu kok iki. Wong mecut dhewe iso dadi dhewe. Wah, Ditambani Mbak Iki iso Prikel. tak tambani iki. Tambani Sing Mbak iso Prikel. tambani meng aku. Nggih, monggo. Nyon sewu ya, Mas ya. Ya, Ora usah nggih minyak. wis ora usah. Anu, Iki Mbak murni alami. Meneng kok. Mbak Prikel duwe minyak sing ampuh kok ya. Assalamualaikum salam. Jabang bayine pupuk. Ngaliyo saka ragane pupuk. Wes, jelas mari balik Wes. asale. Mari, Balik asale. Mas. Buk. Kabul ya asu pisan ya melo dadi wek ya. Ya, heeh. Oh, demit loro njaluk digemboki kabeh. Jaluk digemboki kabeh. Lena, Saiki. Iya. Bol ya pengen kaya pengen. Kok bar kuwi gede aku, Bol. Ya Bar ya, kuwi gede aku, Bol. Tatok maneh dadi ya. Bar kuwi gede aku. Heeh. Ora, ndang dadi kowe sing dadi. Ya. Ditutupi sik matane. Dadi yo, Bol, dadi yo. demit to mbok kon ribet. Ora apa-apa, ndang ditutupi matane. Piye? Dadi kaya pupuk emang. Kaya pupuk emang lho. Heeh. Ya, ngono lho. Siap. Ilate metu matane mendelik. Iya. Moto kiwa diguak ngiwa, moto tengen diguak nengen. Aja melet to, Bol, dadi malah kaya ula sawa. Ya. Dadi Mas. Wis. Matamu nek kon mlilik kok angel to, Bol. Mlilike mendhuwur. Lah kok mbok dicekno mengisor iki ngapa? Blik lah. Ngono kaya Ndang. Ngene, kaya pupuk emang. Pupuk. Ndang. Buk. Dadi malah kaya wong PC. Beh kabul angel. Weh, kowe iki ndadi kok mbok gawe-gawe iki celilane mah. Lah iya. Puntel iki engko. Heeh. Bol. Oke.
Heeh, lagi. Aja sore-sore. Pol bengi. Lha kok Oh jadi. Oh jadi. Jadi tambani, Oh ya, tambani Mbak Prigel ayo. Tabuan Mas. Nggih. Oke, yo. Assalamualaikum salam. Wes mari Bu. Wes mari, wes dikemboki. Wes dikemboki. Mari. Mari, Bu. Mari ta. Wes ta Bu. Wes dikemboki. Wes mari. Wes dikemboki. Wes. Heeh. Iki nek sak profesi gak iso lho nambani. Iki sak spesies sing ngarani, heeh. Nggih. Iki Pak tukang parkir iki iso geboki. Aku gebono Pak parkir. Aku dadi Pak parkir. Kok malah jalan dikemboki iki lho. Lah piye? Engko nek sawangan tenan. Oh gak. Aja nek mundak sawangan tenan lho. Nyapa wae ngene iki nyapa? Ora. Aja. Kok Kok iso ya dadak-dadak dhewe ya rada ngesakne lah. Ki engko bengi kan main. Tapi awake dhewe gak. Ngono, ya ora apa-apa. Gak Gak kata apa-apa. kowe. Heeh. Nggih, monggo Mbak Prigel. Ya. Oke. Gojekane cukup semene wae, Bu. Ah. Waktune terbatas. Heeh, masyarakat pengen weruh suarane Mbak Prigel sing Iya. Heeh. Matur nuwun Mas Puput. Nggih, Terima monggo, kasih Mbak Mas Prigel. Kabul. Alhamdulillah sore hari ini sing nonton nglumpuk. Ya Mbak toh, Prigel. padha nonton awake dhewe Raga Sambaya Putra, jaranannya Indonesia. Rijiknya Indonesia. Rijiknya Indonesia didongake ya Mas. Didongake Mbak Prigel. Ning Dermo kok akeh sumur. Nggih. Warga Kelurahan Dermo mugi-mugi panjang umur. Amin ya Allah. Ning Dermo kok akeh kali. Nggih. Ning Dermo banyak Rezeki. Amin. Tuku telo diadai baki. cakep. Masyarakat Dermo banyak rezeki. Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Nek rezeki Ana bakul, bakule kok urung adus. Nggih. Mas Kabul, Lagi le. rupamu kok kaya wedhus. Kayak dhisik. Prigel. Enek bakul kok ora ngadus. Piye? Dek iki rupamu kaya bulus. Iso lah. Bulus matamu. Cara wedhus apa jenenge kayak domba kuwi lho. Persis. Ngawur ade po wae. Ayo Prigel ki mbok aja jujur-jujur nemen lho ya. Nggih, monggo Mbak Prigel. Ampune Ditarinipun. sangseng eket mang. Panyuwun gending napa? Ora budal iki mang. Ora tau adus kok. Ya. Tok. Oke, nyanyi ya Mas. Nggih, Mbak Setelah Prigel. udane ceblok. Ah. Hmm. Lagune Mas napa Yuda, niki? aku sudah